Nggih. Sek matun apa, Bu? Nggih. Oh. Nggih. Niki pari umur pinten sasi niki? Kali sasi. Oh, menanu nggih, setengah. Nggih. Saya niki pari ini. Oh, kirang toya. Oh, telat napa pripun? Oh, nggih. Oh, nggih, nggih, nggih. Caket kali tapi malah angel nggih. Berarti niki toyane medal saking inggil griku. Oh. Nggih. Niki mbekan ibu e. Oh, nggih. Nggih, monggo ndherekaken, Bu. Tarang. Nggih. Nggih.